Iku lho, Cok. Ayo, totoneng napasmu, totoneng bangkeamu. Ijo-ijo kembange kenongo kembang mladi putih rupane duwe bojo ya dik jot sembrono bojo telu kanggo saklawase putih-putih kembange melati ijo-ijo godhong meniran karepe mono ya disayang yen dawe bojo aja dadi pikiran ayo mbah golane boyoke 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 dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya lintah dari mata turun ke hati awan-awan mari keramas tak sureni kok mrujut wae dadi perawan aja nimat bareng tak cedhaki keramas maneh yo menyang Jombang mampir singon lemah kenang tak saponane ora sambang kirim mo ingon yen ora seneng piye carane yo etan kali lek kulon kali
arep nyabrang gak ana uwote etan gati lek kula gati arep tak tinggal padha abote iya wae a he o he a he a he o he a he ho he o he a he a he o he a he a he o he a he a Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, mbambae. Dan luar biasa Pratondo putra Bandil Budaya ora ngumpulne cah nom-noman. Iya toh? Wong tuwa-tuwa ya dikumpulne ya dupeni ape buka rumah sakit jiwa jarene. Dan kompak banget luwes Joyo Wijayanti. Putra Bandil Budaya. Iki ya toh diteruske sampai sore. Niki terus. Ayo toh. Lah separo ya ora penak toh sayangku, cintaku, matahariku. Disiarne. Jenenge siji-siji. Lek sing sitok gak wani aku. Sing pundi? Sing pundi sing bagus dhewe gede dhewe iki. Oh enten. Gak wani. Mula kok kidul diabsen. Absen riyen nggih. Diabsen ku mari ngono njupuk kecik nek kene nggih njupuk sembako. Antri. Heeh. Nggih. Sing kidul dhewe sapa Cahayu asmane? Pundi nggih? Mbah Yanto. Yanto. Kuwi aman, lek bengi. Yanti. Penggane seleb gabah. Sabah. Nggih, monggo dipun mirsani. Pripun danipun benggolane bongotane para putra-putra Bandil Budaya. Yo ayo aja ngeluk boyok ayo siapno boyokmu cak boyokku mandi mbak. Suwe ora jamu godhong telo suwe ra ketemu temu pisan gawe gelo suwe ora nate jamu godhong meniran suwe ra ketemu temu pisan dadi pikiran wis suwe ora nate jamu godhong sliki suwe ra ketemu temu pisan merati ayo ikbalane pacak golune digawe mbah iya gelender
Keluget iya. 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 Ha Lumbung desa pratani padha makarya ayo di nupuk parinata lesung nyanda alu ayo yu padha nutu yes wis rampung nuli adang ayo kang datu mandang yen wis mateng padha madang lumbung desa pratani padha makarya ayo di nyupuk pari nata lesung nyanda alu padha nutu yen wis rampung nuli adang datu mandang yen wis mateng padha madang lesung jumenglung seru imbal-imbalan lesung jumenglung maneker mangungkung suarane ngebaki jroning patesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok lesung jumenglung seru imbal-imbalan lesung jumenglung maneker mangungkung suarane ngebaki jroning patesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok gung tok tok tek tok gung tok tek gung iya ayo boyokku nyang iki Mbah Dok lelelelo iya pacek golune digawe Mbah. Aja kuwatir nggon bejeti Mbah Wedok. Ayo. Ayo Mbah ceritane manut dalang sing lakoke kahanane dunya pancen werna-werna ana wengi wis gandenge apa
dolane Mbah. Aja kuwatir, engko dipijuti Mbah wedok. Ayo pacak golun ini luar biasa. Lantas lelakon iki aku percaya yen nasib bakal rubah diparingi rezeki kang turah-turah. Ayo Mbak Wedok diparingi mie. Ayo. Niku diparingi mie. Ngambara ing awang ngelangut bebasan tanpa permiteri jagat ngulandoro ngelambara nggayi gagasan satemaki nowo nyimpi
sepet madu norasronto tak gandeng lagu muyu gayeng lah jauh khawatir Mbak Wedok siap mijeti boyoke boyokku nyandi boyokku ayo Ocha! Aja. Ayo. Yo. Senang good. Keluk good. Ayo boyoke. Pancen nyata kasiyate jamu Jawa godhong kates bisa gawe etes cabe buyang awak mriyang sida ilang temu ireng tombo lara weteng ati susah dadi seneng atas kula waras bisa kami berkas jamu Jawa pranyata paring usada yo Jos yo ayo Mas Pete ayo yo
jengkule kuat ora iki. Ayo, ayo. Keluge, ayo, iya, iya, mongsa mene pungkasane tali katresnanmu mung sedyane yen aku dadi pepujanku melingono sliramu wis nate janji prasyo nanging ngopo saiki mung tansah gawe kelo ayo luar biasa yo Aco putra Kandil Budaya
Ayo Mbah sambangi sawah ning lor lurung. Mbok menawa wayahe panen. Dek jaman perjuang nyur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki apa ngendi ora saged susu ora nyusoni wae kok iya ta alon-alon sing nikmat nggih to Pak Joko lah nggih ayo sayangku cintaku matahariku jantung hatiku Syukur bisa nyawa masuk sayangku dek jaman perjuang nyur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ono ngendi asik ayo Mbah Nyaman dongi sego jagung yen mendung tak cili capek gunung Syukur bisa nyawa gunung bisa ya
Sampur dumamapa meja angka 5. Monggo sampur diseplake. Jeplake campure, Mbah. Mencok neng tembok miber maneh mencok neng pari aja ngenyek ya dik karo wong wedok yen ditinggal setengah mati ya oye oh ya yo ya oye ya yo lemah genang tak saponane abot enteng tak lakonane palang kekek mencok ning korop walang biru walange putih bujang maneh orang luyura sing duwe bojo ora tau Etan kali kulon kali arep nyabrang rana wode etan gati kulon gati arep tak tinggal padha abote menyang Jombang mampira ngon lemah genang tak saponane yen ra sambang kirimo ingot yen ora seneng piye carane ayo bae